selamat datang Bapak Cip selaku juragan reok saking Kecong Kulon. Siap menerima info. Oh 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 eh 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 oh oh ayo Kang Teddy. Ayo Kang Ulu, carakan Kang Ulu. Ayo Kang. Putra Kencana. Ayo Kang Teddy. Yo. Amuk Surabroto, Surabroto. Imbang ono anggening sekolah. Yo. Lo ha so. Lo ha. Lo. Lo. Kekering Kedaton Ludaya Solah pidaning Singo Barong. Yo has jiya la he ho has ojo ya lo ha he lo so ha yo lo ha lo so so yo lo yo ayo iki lo ulung harare sing duwe lumajang kula ayo ger ayo Awo Surabroto Jayabroto
rusak tuku nengger. Ayo. Sing duwe yasa nger. Iki lho. Kondange lumajang Jember. Kondange lumajang Jember kono. Ulum harare. Lo. Soha. Yo. Hus. Yo la la. Yo. So. Hey. Lo. Yo. Iki lho putra kencana. Ayo. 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 Mas Teddy. Puspi Sing duwe jombang. Sing duwe jombang iki. Tuturno piantermu yo Le. Yo. Ayo so. Lo. Ha. So. Sa. Yo. Yo. Lo. What? Oh oh. Oh oh. Oh oh. Lo. Yo. So. La. So. What? Lo. Ayo. What? Yo. Tuturno salat lidamu wer. Ayo Mas. Sesarengan putra kencana. Kang dimandekani Mas Kelawar pribadi. Ayo kamu. Ayo. Ampun Surabrata Jayabrata. Sayo. Ampun yo yo i. Oh. Sa. La. Ja. His. Yo. La. Chup. Sa. La. Sa. Ja. Yo. Percaya lek kondange membarong lumajang Jember. Sing duwe setan sak lumajang Jember ya iki. Ulum harare. Sayo. Sayo komodo. Ayo, kamu. Ayo Mas Teddy. Oh. Ya, bos. Bot ya, bot. Betul. Bos. Ya. Ya. Bot. Agar. Ayo Kang Ulum. Bos. Bos. Bot. Oi. Untuk. Bos. Ya. Oi. Lo. Ya. Bos. Sing duwe pondok walu kawan. Sing duwe pondok walu ger. Kang Nuri. Ayo Mas Nuri. Sing duwe bokong. Sing duwe kudu beton pondok walu. Boys.
Ayo disawer ger Dudono dulune dijajal ger sayo komroso ayo singo aku suruh broko demroto Ayo ger. Ayo ge. Sing duwe. Sing kono ayo ger. Yo. Ho. Ayo bi. Ayo le. So ya. Yo. Ayo Dudono iki lho kondange Lumajang Jember sing duwe setan sak Lumajang Jember saiki dobel nggih dobel gak dibayar 500 boleh iya sing duwe perbatasan mami dobel sampai peok saiki dobel dituku karo mami boleh Ayo Ger. Ayo.
bosku. Oh, hey, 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 hey. Oh, ayo. Yo. Cek, cek. Halo. Ayo. Dijajal mana, Ger? Ayo, Ger. Ayo Ger, Ayo, dijajal dulu deh Ger. Singo. Singo. Ayo. Ayo Ger. Majuan Ger, kabel Ger, kabel. Ayo majuan Ger. Ayo Ger. Buku itu bohong belum? Hadir akan berdekaraning Putra Kencana. Rem Joko Widodo. Sang Singo Barong. Gerem-gerem. Ngapain? Ayo, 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 ayo. Sayo. Ambo suruh proto, suruh proto. Yo. Hey, yo. Hey, hey, yo. Hey, hey, hey. Yo. Ah. Yo. Hey. Yo. La. Yo.
dijogo, ulung dijogo. Setane teko ya, San. Setane teko iki. Hati-hati, Ger. Hati-hati. Setane ulung wis teko. Sing duwe setan perbatasan. Jaluk apa? Oh, jaluk jare Mama Gasut. Ya. Gendong. Kendangan. Nong tembi aku nyambang sawae. Milu takon paran salae. Malah siram-siram iki. Gulungan selange digulung. Lho, selange digulung. Selange digulung. Sing ono marene arep takon isun-isin sodemiain noring jero piate kari nyobong yo deh mung bisik-bisik angin riko jare saiki ngeliyo dadi disiram ya aku pengen kok janji ya kadang riko sing bisa nepati apa ison kurang gati Sambang yote abu setane wedi banyu setane wedi banyu mami riko tumekane pati rontang-rontong nong Kalisari keton isun sing mari tos aku pengen kok janji kadang neneng sing bisa nepati ayo dong maju dong Resi nganggep iso
jaluk Nanti, Resi. ecane. Yo, jaluk. Oh. Ayo. Kita jatuh kalung-kalung. Ulung harare dilepokno. Mumpung setane si anget. Yo. Yo, ayo. Yo, John. Kalem-kalem masuk kandangnya Putra Kencana nggih. Dikai tempat, dikai jalan. Yo, iki sing rada angel sing iki. Jaluk apa Nur? Jaluk apa? Setan apa? Hah? Iki? Setan apa iki? Hah? Waduh. Enak tuh rujak nongko. Ora jak nongko iki. Rujak nongko, rujak wong. Atine lara. Aduh, mari aku kena Gak pedot loro, ngene. gak loro. Se. Jaluk apa nak? Oh, jaluk obuk celah. Weh. Setane kulakane luarang. Dadi rada angel jalukane. Ayo. Yuk Resi. Kayak kiringi mlebune Mas Ulung Harare. Iya. Diwehi obuk celeng. Semangat. Tutuk obuk brodol. Iki obuk celeng. Obuk celeng sesarengan Putra Kencana. Jo. Obuk celeng lolos lancang eri bonding. Dujeng mapanah. Obuk celeng
Ayu musik audio production asik. Ngadu roba di bulan tak bobo bulan bobo. Apa boleh dunia kalah banyak. Ngadu roba di bulan tak bobo bulan bobo. Apa boleh dunia Dilebono tolong harare dilebono ger ayo diwai jalan tolong harare diwai jalan ayo rodok pinggir kono jalan iku ulung harare so yo he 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 yo so lo yo hao hae hao hae hao hae lo la ade la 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 yo, ho, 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 musik, ho, halo, ho, Ayo ho, ayo ho, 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 ayo mam, bantu mam. ayo lu, ayo lu, Ayo mam. hey, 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 ho, ho, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, hey, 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 la, hey, ya apa itu? Ho, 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 aduh, kena anu nih jarang loro. Wes, oh, oh, lah kok disawer malah. Ayo, disawer. Gak bahaya. Ayo, wo iku. Ikutan. Biru, dang. Ayo. Agepong. Lolo. Oh, aduh. Wedi ambe Yuni, enak setan wedi ambe Yuni.
Lopot. Ya. Ya. Ayo sing ireng dorong iki. Hey. Yo. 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 Ulum peti ape bojone lah kok. Lopot. Oh you. Iya. Hey. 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 John. Lo. Hey. Aduh. Ya. Oh, ha, eh. Oh, oh. Eh. Oh, oh. Eh. Oh, oh. Oh, oh. Lo. Ayo. Ayo, jadilane ditolong, Ger. Jadilane Ayo ditolong. jadile. Jadilane ditolong. Ayo. Lo. Jadilane untuk nak. Yesi. Ya. Ya. Jadilane betul. Ayo gendek. Ayo. Jadilane betul kabeh. Betul kabeh nak. Ayo. Jadilane betul. Ayo. Jadilane betul kabeh. Ayo. Ya apa? Loh. Yo. Ayo. Lopot kabeh. Jenenge kepang ning ngarep. Lah lopot. Walit. Ya. Yo. Oh, hey. Okay.